Kagak ya.
Ayo,
Polo-polo sembal kru saking Jombang, tepuk tangannya buat sembal kru. Panas. Ini apa kabar apa lo bu? Itu mana? Apa nih kita? Oh nanti nyatu ini masih apa? Bagi dua ini. Angin lah. Ayo, Mas. Dia lagi halo, bol. Hey!
Metu ayat-ayat wis tuwek dikongkon ae. Sampai iki ganong. Sik coplok sik. Ganong. Ganongan iki kudu dicokot. Lapo cokotan ban piring. Mas Indri, kongkon ganong ambek nunggi es iki Mas Indri. Alah, sampean nyakot banongan ya podo karo ngompot kono kok. Pak Cok, ha? Duh. Ayo, biasa kesuwet ndre. Betul. Biasa panik banongan. Heeh. Bakul es masalah. Biasa. Tak pengen sampai bocor ini mah. Cek,
usah apa get mang kene guyon gorong salam sik lho nek kon ngoten silos nggih los los lapor napa ya bang iya yo yo eh atau ana biru-biru oh oke nggih hai iko lho bos ro dhewe tau ta Mas Ajar Mas Ajar dolan dhewe ah yo monggo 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 Bu iki nopo nopo eh Bu mung katowan katowan iya kon Lho. Ini sing ngene joget. Lho, yo dikon gandong wae. Kowe gandong wae. Sama dikon gandong. Gandong iki pinter. Sebo. Ah, sebo. Wae, e kontrak toplok le toplok. Trek trek. Aku guru deh. Bu, ini panjalannya piye? Joget, joget satu dulu. Ini joget, kamu satu dulu deh. Nganjer, nganjer, nganjer. Oh,
panjang iya bolo nih dulu dekat satu itu gak ada masih peraturan Yeah.
Ayo asesa, danong bola huluk runyam.
namun beri amplop semua tangan.